Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kawula hormati, cobi kita sanding gatosaken sedelo. Menawi panjenengan nate mirengaken punen-punen mijil sing angidum ingkang sumunan. Punika ingkang sinepat tembang macapat. Lah, kenging punapa kok dipunwastani macapat? Jebul asalipun saking tembang maca papat-papat. Inggih punika maos saben patang wanda. Ananging ing jaman rumiyin, para pinesepuh langkung asring nyebut menika sekat alit utawi tembang alit. Punika tegesipun alit ingkang sepele utawi boten wigatos. Nggih, dipunwastani alit amargi paugeranipun langkung ringkes saha gampil tinimbang Sekar Agung. Sekar Agung ingkang gagem basa Kawi ingkang awret sanget. Dados gampilipun macapat punika versi ingkang langkung sederhana ananging taksih kebak makna. Aturan tembang macapat niku wonten 3. Sing setunggal niku guru katra, yaiku cacahing larik utawa baris wonten ing saben pada. Sing kalih niku guru wilangan, yaiku cacahing wanda saben larik. Ketiga, guru laku, yaiku swara vokal ing pungkasan saben larik. Wontene pigunanipun punika kathah sanget. Ingkang sepisan kangge piwulang moral kados ingkang wonten ing serat Wedhatama utawi Wulang Rih. Ngamutake kita supados tansah tumindak utami. Ingkang kaping kalih dados gambaran lelampahanipun manungsa wiwit lair micil enem sinom katuntun kinanti dumugi wangsul dumateng ngarsa dalem bojong. Ingkang kaping 3 tembang punika ugi dados lelipur ing wanci dalu saha baranganing upacara adat. Dados senadyan dipunwastani alit nanging saorosipun jembar tanpa watos. Saking tembang punika kita sami-sami saged mundhut kawicaksanan sinambi ngraosaken andahing budaya Jawi. Tembang macapat kaperang dados 11 jenis, inggih menika Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Gambo, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Asmaradana, Megatruk, lan Poco. Salah satunggaling jenis tembang macapat inggih menika tembang Kinanti. Pengertian tembung kinanti. Tembung kinanti yaiku tembung menika nggambaraken lampahing gesang manungsa nalika tasih cilik tumuju remaja. Ingkang wanci mriku lare saged mbetahaken pitedah saha tuntunan saking tiyang sepuh supados boten salah kedaden anggenipun madosi jati diri. Watak tembang. Karakter tembung menika kedah watak ingkang gembira, asih, grapyak, lan luwes. Penganggenipun amargi watakipun ingkang kebak katresnan. Minanti trep saged dipunginakaken kangge ngaturaken pitutur luhur, piwulang, budi pekerti ingkang sae, utawi kariyos babagan katresnan saha paseduluran. Tembang kinanti gadhah tigang aturan utama. Setunggal inggih punika guru katra, ingkang tegesipun cacahing lari wonten 6 saben satunggal pada. Kaping kalih, guru wilangan, inggih punika cacahing wanda saben lari wonten 8. Kaping 3, guru laku, inggih punika pungkasan swaranipun saben lari kanthi pola u i a i. Saged dipunlingkes rumusipun inggih punika 6 lari kanthi pola 8u, 8i, 8a, 8i, 8a, lan 8i. Tembang kinanti yang ngemut nilai-nilai inggih punika setunggal nilai moral, ngajari tumindak sing becik lan bener. Kalih, nilai pendidikan, maringi tuntunan lan piwulang ing urip. 3. Nilai sopan santun, ngajari wong liya lan duweni tata krama. Sekawan, nilai kasih sayang, nggambarake katresnan utamane saking wong tuwa dhateng anak. Kinanti mangu laras rendra patet songo. Padha kulangen ing kalku
ing satmita amrih lantip ojo pijet mangan nendra kaprawiran den kahesti pesunet sarironira cekahenda harlan guling. Matur nuwun sampun mirsani, mugi video menika mumpung hati. Matur nuwun.